gula lek wis dicampur karo pasta pandan ing tepung ketan. Aduken adonan klepon kanthi kalih. Keroken gendhis abrit sacukupe. Tuangen klapa ing dandang lan kukus kei garam sethithik. Kukusen klapa 10 menit. Yen adonane wis kalis, bentuken lan lebokno gula Jawa ning adonane. Klepon wis rampung dibentuk, godhogan ning banyu umep nganti ngapung. Godhoken klepon kanthi ngapung. Lek wis ngapung bar kuwi tirisna. Nek klepon wis ngapung, tirisna klepone. Campurna klepon lek wis digodhog nang klapa lek wis dikukus. Klepon wis dadi